Lah nek ora unggul. Kono lho, kono ke. Iya. Iya iya. Heo heo heo. Ayo bergoyang. Mugi keluarga ageng sambil robyong monggo kasuwun foto kali pinanganten. Yuk. Wong kok lumone kaya ngene. Ditanya Ibu siapa? dari mana? Ibu siapa? Sarangan. Sarangan Dari Sarangan. Itu. Tepuk tangannya buat sarangan. Nah, soy. Apa kowe ra kelingan? Nek muter nek Bu. Iya. Mencelat Bu. Terima kasih bundaku, berkah barokah ya bunda. Punggawa musiknya Indonesia. Laris, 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 laris. Terima kasih. Terima kasih Sarangan. Terima kasih. Ayo kita ke studio sana Mbak ini. Yuk. Pancen aku bocah gunung, saga saga kering
mangke dipun telasaken rumiyin. Lho, nek ngenehi dhuwit ya diceluk emas to, Bu. Kagak. Kok malah Kepuli guyu. mangke pun lajengaken atur panampen. Nggih. Ayo bacutke, telaske. Apa kowe ra kelingan? Ayo Bu goyang. Oh, Makasih Mas. Terima kasih bunda-bundaku. Assalamualaikum. sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Para kadang